Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Ini sih persiapan guys. Pakai jaket merah-merah guys. Serba merah-merah. Persiapan sampai mangkat. Cerita iki anak-anak iki wis mangkat jam 5 mau guys. Iki Pak Su dipasrahi dikon mateni lampu. Soal iki ngedono telek pitik mulai iki ndek sore iki saret, para esuk iki mang saret. Dadine ndek wis cepet-cepet mangkat dhisik. Jogging iki yo koyo kelo ya. Kita mobil mang lho dinda iki. Semayan karo kanca-kancane. Nah ini kan olahraga mlaku iki lho. Ngono kok dipenging pake, guys. Lek, mangkat. Arep jogging karo kanca-kancane, tapi iki dipenging Pak Su. Jare iki cah wedok ape nindi nang omah ae nek esuk ndang nyapu ndang opo. Ya wis persiapan kemang gak sido, wis sepatonan wis opo wis bar mandi kok jam 7 kan ya wis mantuk kok nek wis mantuk nek teko omah ya langsung nyuci baju kok nyirami kembang jebule gak diizini karo Pak Su. Cah wedok aja kelayapan ae nang omah ae. Ya wis ya guys, ngono le Dinda ya wis gugu wedi nek karo bapak iki. Karek ngenteni yo lek pri, lek man. Setengah 6 guys. Baru jam setengah 6. Golek pri ki mbah mampir rene, mbah ora ya. Apa dhisik engko ngenteni ning ndi ngono. Tumbas sapa nek? Oh iya, apa ngupati ya nek? Aku nggih iso nggek kupat lepet apa ora ya guys. Kupat lontong kan nek dina Jemah Paing sasine Suro kuwi adate wong Jawa kuwi nggawe kupat lepet guys. Kayak ngenteni Pak Su sek persiapan. Tenge pateni lho ya. Gak temu awake klambim. Nek gak temu ning di kaos loro sing wekku kelah tak kenggo kowe kok. Celana kuwi tak tukokno celana kuwi Mas. Sing kolor kae ning ngelor kuwi lho. Jajal dienggo ah. Ning lemariku sing lor kolor. Wong lanang wedok nganggone yo ngono kuwi kok. Emoh le. Wis opeh training kok emoh nganggo. Training lah kuwi lho. Kok bingung golek nganu katok guys. Katok lepis-lepis ngumbahi lho ya. Bismillah guys, mangkat. Njenjong nggih dhisik nggo tas punggung. Sing Pak Su kae nggo es batu, nggo jajane tak kan jero jok. Ngenteni lek pri yo gak teko kene kok gak mampir, muntang wis dibel. Sapa kuwi? Mas Arif. Diomongi ora sah mampir lah jajane wis tak gakno Pak Su muntang ngono. Kapan depan nopo? Ya ora rene-rene ndeknya isuk kok. Mangkate kok.
kabut. Tapi alhamdulillah sengenge muncul iki. Mesti panas sih. Nek ndek iki toh alhamdulillah kayak timbreng ae. Kok sengenge kok tertar mengke tok ya. Apa ya? Dinteni sampai aku kepadangan lho. Seper pura untuk ngenteni kowe kok ngantek. Lho iya lah tapi yen yo engko ndang ngenteni aku lah aku nerang ngowah yo Mas nduk budal malah. Pas esuk kopi gak sama mampir ono aku yo ngono. Lha kuwi sik mbongkar. Dek buri jam kan gowo berarti. Gak ampiri ya, Dik. Tak ampiri. Lah ning jero jok sampe ning tasku. Lah nek nggowo piye? Gak tampiri. Mungkin laren tablah. Ora, kau nembak nih. Aku njipuk tok ngene Mas, gak tak kayak duwe. Iya lah, rapopo gampang tak urusan. Wis sarapan nang sampean iki? Cek poso. Ora wis bar nek. Poso ae coba. Sasine ora poso, iki poso ndau tok. Aku sesuk iki wis. Ora nek sarapan. Lho Mas jajan Mas. Monggo. Nggih. Oh sarapan Mas, untuk bakdo. Jajan pasar Mas. Nggih. Mas sampean ya. Iya. Guys, iki wis arep mulai nutukno sing ndek ini jalan kaki. Pak tunggu motor. Kowe mlaku ae. Ampune ya Allah. Mandi tenan iki teleke pitik. Pak Sugi ndek iki guys, tak ceritani nggih. Wis arep apa kelangan HP, dompet, sak tase kuwi guys. Ceritane iki kan Pak Su tukang usung telek pitik to. Lah antarane gubuk karo mbaone iki kan adoh. Lah kok mikirin ndek iki ya tas kuwi didakok ning gubuk, diuntel-untel ning jero karung. Lha boso balik neh, dhisik wis pindah rene posisi ndek ngusung sing bagian kene. Aku ki ditekoki, guys. Mak, tasku mbok gowo. Ora, aku ki ora mampir gubuk, kok nggawa tas ngene ndi nek ndakok ora roh aku ngono. Lah tasku sak HP sak dompet ora enek mak ning gubuk iki. Walah dhisik wis gak ndek-ati, guys, wis mak blas ngono. Nek apa? Nek dhuwit ngono engko kena digoleki yo, guys. Sing penting kan nomor-nomor HP-ne batur-batur iki nek ngantek HP-ne ilang tenan ngono terus piye? Lah terus balik rene digoleki yo gak temok. Kan yo jenenge wong kan yo gak piye yo. Masane wong-wong ki kecer. Ora kecer kok wong aku ki eling tak dakok ning jero karung. Tak untel-untel ngono untuk ndakok yo ning jero gubuk ngono. Sing Mas Arif ki Mas Bagus iki ngene, guys. Aman Pak Su nek ning gubuk ki aman nek apa ora nek ngono lho tapi gek enek iki Mas ngono. Walah wong wis do panik kabeh guys. Pak Su balik rono neh karo Mas Ajis, diwangi goleki Mas Ajis yo lek jan yo Mas Andri pokoke do ngiwangi golek iki yo panggah gak nemokno. Basa karung kemang di buka siji per siji neh maksude. Lha kok ndlesep ning jerone alhamdulillah rabbil alamin pokoke wis rasa tegalan do. Panik kabeh perkara goleki HP-ne Pak Su karo tas wi. Astagfirullahaladzim, aku nek sampai ilang tenan ngono. Sing dinganu ki HP-ne, guys, nomor-nomere, niki nomor-nomor kanca-kancane bakul sapi apa ngono kuwi lho. Ora yo babar pisan dihubungi wis memanggil tok wong datane urung dibuka. Ya, yo sepatuku Mas Keri. Lho piye Mbak sampean ki?
Malah nggo serandal. Kalo bojoku. Lha ya dibengok ya ora krungu bojoku kae lha wis teko kono nyangke ngabuk kae. Kok aneh tak Ndo? Lho lek nyangking ke bojom? lho bojoku gak ngusung Heeh. Bojoku gak ngusung kuwi ngusung rene gak nyangking. Pak Supe melok ntelecer iki. Sing ngusung iki wong telu, kok nek Pak Su melok ngusung ya kakean wong ya, guys. Terus alhamdulillah akhirnya iki temok ki walah wong sak nganu ki walah, guys, ya Allah, ayem. Nek kono ki sing Mas Bagus ngene wis to, Dik, tenang sik, Dik. Ora usah nganu, Dik, ora usah panik, aman nek ning gubuk ki aman ngono. Lah amane nyatane digoleki nganti ping pindho ki ya ora temu lho, guys, Kak. Oh alah wong sak donya do ngiwangi goleki kabeh akhire karunge iki dintrok-trok siji per siji ngono. Akhire temok. Alhamdulillah. Nang dhisik ya. Lunyu lho. Lunyu. Tak nyimpang aku. Lunyu lah ya mangkane. Dudune kok rem mbok dandakno wis. Rem ngarep ya ora enek cah mari. Sing ngusung iki wong papat, guys. Mulane nganu Pak Su tak melok nganu aku. Nelacar aku sing ngusung wong telu ae. Suluk. Astagfirullahaladzim, ya Allah, mlaku kok yo nyerimpet kaya ngene ndak. Dandang iki sing tak ngetno lopo. Engko tenagane lah tambah, guys, tapi sing Mbah Sumi ndek iki wis leren diganti bojone Pak Diponco. Terus tenagane sing kuwak yo nambah loro. Tambah telu Mbah Lasdi. Mbah Lasdi nang langsung bar ngedun telek pitik langsung melok kuwak. Loh, lah banyune gak digawa rono, Lek. Lah es apa rambutono banyu sing gedhe iki? Kok iso? Kene engko paling isak setengah hari, guys. Cek setengah hari. Engko terus pindah ning nganding gubuk kono. Piye, Lek? Jemah. Sesuk berarti cek lanjut. Lah nek wong kowak mang tambahan wong akeh kok gaya lanjut Lek jemah prei lah apa? Kowakan gak yo lanjut Mbak. Yo lanjut Lek nek jemah. Lek prei sampean pe prei. Masakan Lek. Aku masakanku sek suwi kok. Aku isuk suwi ya. Lah iya. Ngapun aku nek Jenengan pun? Pertama kali berarti. Pisanan? wingi. Alah, minggu masak. Nggih. Minggu pae. Aku cek tanggal 20 mbomboh sok. Ora bareng aku. Lho, lah Pak Pri apa terone? Apa nek gejer tanggal 20? Iya kuwi palingan. Lah Pak Desu apa? Pak Desu Rebo. Rebo apa? Wage. Wage yo meh. Rebo wage. Kemis Kliwon cuma lagi setupeng. Dhisik kowe. Ngapon dhisik aku kacek 3 dino. Tuh kacek 3 dino. Lah iya. Sing bareng Makane aku santai. Nganu, Bude, pokoknya mulai kok ngisor, terus muter mengisor terus. terus iki Sing sing dhuwur-dhuwur. dhuwur-dhuwur pun, lah ndek nabuke kurang, di nganu sing dhuwur-dhuwur tok ae. Nek sing niki Lho ora langsung bojone lek Yanto mah lho. Wong alate dhewe. sepahat tuh keri. Keri. Ning kono mas aku yo jek do lungguh ngono kok. Oh. Ndek iki ditinggal ning omahe kaku. Gak mergawe. Ayo, Bah. Golek duit, Jes. Golek duit. Jo. Lah ndek iki poso tinggal ning omah dhewe jere. Melakan ngabuk, Jes. Jenuh aku nang omah ngono. Gajian kok. Gajian. Gajian. Nang omah ya ora betah. Aku. Kok aku kabeh tenan aku ndek iki. Lah bolak-balik ngene karo Dingi ning omah rek ora
mbok ngeti wae. Kulino mergae. Lah mambu. Aku tenan aku. Tinggal nang kene. Tinggal nang kene sedih. Lah wong ya poso rek. Mulai gak ya kena nggo buka. Masak mbuh. Iwak sak empon ta ora di Lho gak dipanasi ya berarti. ora wae mambu dibuak kabeh ndak. Alah yo ndek nyew sampean tak kon nggawa nang ngimbo nek. Iku ya dienggo. Wong yo do poso lho, Lek. Poso dienggo bu. Ora dinget neh gak yo. Mbah pomone ora ngenget. Marang betapel. Mbah Pomo ora tau nyetekno kompor nek saiki Lek. Derek tebang tebu ya. Nggih, ndak nganu grupe. Tontonan apa riyen? Nganu tontonan. Lah tapi nganu Mbak. Sing melok kuwak rene maneh cerita rek ngene sak bongkok 3.000. Nganu nak sing bongkokan blok sing niku sak bongkoke mana 200 kangkung. Ngene ku ya. Nggih niki ngene suya sing ditebang niki. Nek berat. Nggih. Nggih bakul napa-napa. Nah, pemandangan iki guys ya Allah. Iki engko panas ya Lek Damirah paling. Ndek iki yahene iki urung enek panas kok. Get iki kok. Sing ngene rung tukul ndek iki, malah kaya timbreng ngono kae. Biasa kok. Gak ngenteni sing misale tak derongsak ndak. Rongsak ndi? Dinteni ya. Kok tiwas teteh. Teteh, ngenteni sik. Lah nggawa ya rongsak ya memang. Gak nggawa kon apa ndi mang. enek kon telu ngono. Sak mene. Nek kok Lah nggih. Gak bek kaya iki. semean. Anu panas sabuke. Rangi. Ora begak. Begak maksudnya kok wakeh-akeh. Apa itu masak sarang? Tak grayep ngono lho. Nggih. Saiki kon nggo tangan. Nek kowakane iki urung buak tenanan nak urung di Heeh. wisi. Mungkin nggo panganan endi? Mang lho Pak Sumang ditakon nggo panganan. Mbok tinggal. Kuwi lho nejo. Alah, lemang mbok cekeli kok paling deme abuk. Tinggal. Aku ceritane mangki ki ngene lho, wegah gawe adu. Lho, lah aku yo ngenget kabeh lek iwak yo wis tak nget. Heeh, Rawon yo berkat-berkat iki tak ngeti kabeh. Wis cantalno kene Mas aman. Aku ngusung ini esuk yo Lunyu gak patek prigel nek Pak Sum. lunyu. Nganu, tur yo montorku ki renek reme ngarep barang, rem mburi tok iki. Lah kowe ndek iki medhon ki kenapa? Lah yo reme ra mandi, Mbak. Lah kok nek jungkel ndelongap-ndelongap Pak yo aku gak yo wedi, mending medun. Terus teko omah ki diganti kampas. Tukokno kampas Mas Arif. Sing busine tukokno Pak Su dhewe sing kampase nang glunyur ae lho lek direm. Lah kok nek aku goncek kok wanjur ae medeni wong teko ndi Mbak kae. Ndrusur nang kali aku kok. Ben karo ngenteni kuwi lho Pakde. Medon ae medon ngono ndeke terus karo sikile dinesek-nesek ngene-ngene. Ngerem. Lho kok dhuwur rek Lah anjur. Pakde kowe Pakde nek entuk dagangan. Halah cek suro lek. gatel. Wong sing ape golek suro nganu kok. Dadi pending sik. Gatel. Masa kuwi yo gak aku iki gatel. Lho iki asli, Mas. Lah ya kok gatel. Gatel lah. Lah yo nek ndek iki kan serunduk berambut tok. Heh. Ndek iki lho serunduk berambut tok. Ora engko gatel tenan yo gak anu tek ngono kae. Telek tok soalé. Wong bisa ni banyu kah? Ndang udut sik. Wis Komplit. Iki kok ogak ngono lho. Lah iki asli, Mas. Telek pitik anyar iki. Kayak yo Kok gatel kabeh rasane kok. Aku mau pengen gawe es batu lah mboyak ning kabut Ora kasku tak go tak nggo kerudungan. Manku. Tak ijol ae. Aku ijol nek gak tawar Pakde. Jan kon rene ae. nganu. Kowe kowak lah ae, melok kowak lah. Jane kon rene. Iya. Aku gak tawar telek. Lah kuwi bintul kabeh kok ngono. Ngono lho. Pak Subi duren, guys, ijo anu, Kuwi ndek kuping bereng. ijo langgon. Ndang jalukno bal sumlek pri. Heeh, engko Pak ora kowe melok kowak ae. Jane kon rene, jane Pakde. Kuwi jajane kono kak ning isor ngono. Oh, alah mergae kok kulite kok sensitif men. Cantelno telo lho. Dek nyegat ngewo-ngewo wong anu Mas iki lho kene. Apa kono ae apa piye kono lho. Kae lho kono yup engko. Kabeh kok iki sak awak kabeh.
Lek bojoku ndemek telek biduren. Iya telek. Lho kuwi buintul kabeh kok ngono iki. Paling tak kena ular. Ular kondi wong urung. Yo aku mondong trek pitik Wong dipondongi nek loro kemang kek. Yalah, kok ben ijo langgon. Ki HP ku terus tak tinggal nang ndi ya, Mas? HP Mas gak gubuk kon ae. HP. Nek sing tak gowone. Lah yo bintul kabeh lho kuwi ta. Mending lambe bathuk-bathuk kok ngono. Gulu. Ya. Wis nganu ae, melok kowak ae. Padahal yo urung mangan kok iso Bidur mana? mangan apa? Ki mengemplok apa jajan? Lah ya apa sing mbok pangan? Kok roti ku mangi jane. Roti sing apa donat? Iya. Nek donat ndak biduren Mas. Wong yo urung mangan Adik. Ning omah sing mbok pangan lho gethuk lindri. Ora iki ora koman. Lho, lah ya maksude ki urung sarapan. Wis ijo langgon ae ka lho, ndang rono ae engko sing mbok kon rene. Andrik ya ora apa-apa ya. Telake iki abot kayak Pacolem mang dienggo sapa no? Pacolem. Pak Su ben genten macul ae, Mas. Aku tak mewak macul ae. Gatel kabeh nek telaki.